Bismillahirrahmanirrahim. Wilujeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Arina sagung pakurmatan kunjuk panjenenganipun para pepundhen para pinisepuh ingkang satuhu pono ing pamawas lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang pantes pinundi-pundi saking kinabekten para priyagung daraing nata para pangemban pambating praja satroning nagari ingkang mangka pandham-pandhaming tumrap kala dasih ingkang satu berebut palaksana para kadang baraya wirawiyata Baraya Wiratamtama ingkang mersudi ing reh kridaning budaya miyang karya linanggung kunjuk wonten ngarsanipun Sahibul Hajat pinginipun bapa sanipun Ibu Sriatun ingkang winantu sagung kabagyan saha para tamu para pinilenggah kakung semana putri ingkang satuhu dahat kalingga murdhaning akrami kanthi linambaran trapsilaning budya sae ngaturaken sewu agung ing pangaksama. Mugi pinaringna kawula hamba kaya warang suka wenganing wicara dwaraning kondonun. Bradha pawit saking maringipun ingkang hamengku gati. Kawula kapitedan sinaraya parikedahan jejeri mangka pangembating hati cara kinen. Mratitisaken murih rancaking bahagian pawihan prasaja wonten kalenggahan Rahina samangke. Nanging supados purwa madya wasana manggih rahayu lijeng langrem yin sareng-sareng mau kalodheraken ngucapaken asta mangkula ngaken jangga nuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring rahmat nikmat gumelaring alam gesang katitik kasugengan saha kabakaswarasan kasarira kawula dalasan mbiyan sami saengga Rahina menika saged rawuh kempal manunggal. Panjenengi sopan berkah pasuli jeng kunjuk saya belajar. Ini kepareng biwadha kang putra temanten kekalih mugi kalis ing urbit donir ing samikala. Manggih Yono Basuki wiwit purwa madya hingga wusana. Shalawat salam yektos namung ngagemaipun Allah Subhanahu wa taala mugi katetepaken dumateng junjungan kita. Panutan kita niki Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki menika nabi pungkasanipun jaman. Ingkang kita derek tindak lampahipun saha ingkang ajeng-ajeng masapatipun mangke wonten ing dinten piwales. Ibu bapak, para tamu kakung putri ingkang satuhu kinurmatan. Ginelak lampahing bahagian wonten kalenggahan Rahina samangke. Tumunten katiti laksana tinarbukaning hati cara. Sumusuling awak kalih mijilipun putra temanten putri saking sasana tepas mekaken manjing wonten sasana Mayang Arum ingkang menika sawetawis kadheraken putri Demas Manggala Yudha sakembaran itu kepareng hanganti wujudipun bogo jenar sekul pinajang so unjukan tirta ingkang sampun kepareng manjing wonten ing gelas kencana sedaya kinaro syarat sarana jangkeping pahargyan wonten kalenggahan Rahina samangke.
Pambedoling Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru sumusul candhaipun tumunten manjingipun putra temanten kakung saking Panti Busana Panti Palermanira yakni manjing wonten sasana rinengga arsa kabangyaken tut sataning adat Widi Widana ingkang sinengker wonten ing Kademangan Tunggalreja RT Setunggal RW kalih Kecamatan Padas Ngawi. Para dene para kadang ingkang kepareng nawuh kidha wonten kalenggan wedal menika maos widya suci Al-Qur'an katindakan Mas Irsad mapak pisan piniji pepunden kula Bapa Parmin sekalian pasrah panggula wentah katindakan Sang Duta Sara saking kadang pisan sutresna piniji pepunden kula Bapa Ponidi pasrah boten sampurna menawi boten katampi piniji minangka dados dutaning gati napi pasrah ugi ngaturaken atur pambaguyun pasiki kunjuk sagung para tamu lumantar pepunden kula Bapa Kades Sriyono pungkasanipun pahargyan sadherewipun mangke pinaringan wasana setungkara doa lumantar pepunden kula Rama Yai Moh Jami mekaten para kadang menggaran taman hati coring yang ginelar ginelak wonten pahargyan raina samangkin ing wasana sugeng lenggah kanthi mardu mardikaning manah ngrantu tumapaing gati pahargyan ingkang dereng kepareng katiti laksana nuwun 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 sagung para tamu para pinelenggah kakung putri ingkang satu kinurmatan sawetawis nyuwun kanthi lilaning penggalih ikhlasing manah sareng-sareng mau kawedharaken maos Ummul Quran Allah hadiniyah bi barokah Al-Fatihah. Matur nuwun mugi kanthi barokahipun suratul Fatihah kala wau yektos Allah Subhanahu wa taala ngurmentahaken berkah katur kunjuk wonten ngarsanipun Sohibul Hajat lumeber wonten ngarsanipun kadang pisan sutresna ugi kunjuk kula delasan mbiyan sami pahargyan menika mangke lulus raharja wiwit purwa madya ingga usana. Ibu bapak para tamu kakung putri ingkang dugi hormatan sasmito katampi bilih putra temanten sampun paripurna anggenipun ngadi busana lulur sarira hangulas wadana dedaya kakanthi mijil wonten sasana mayang arum kanthi menika nderekaken kunjuk pepunden kula Bapa Sandimin Sen Ibu Sri Andun kepareng manjing wonten pati busana monggo Pak Bu putra temanten kakanthi manjing wonten sasana rinengga lumaksananira putra temanten nggih manjing wonten sasana mayang arum lamun Cinandra Bindo ketawang mijil wigaring tias candrane lumaksana semoga nuwun. Binarung swantinipun kadang pradonga
binarung swantenipun kadang pradonga hangrangin hamba bar ketawang mijil wigaring tias nulya ana gondo arum katiuping samirana manda lah menika tejane risang pinanganten putri ingkang sesilih nini Dewi Apristia Vindi Widyastuti binayangkari saking sasana Tepaswangi sasana wis ngarani Tepaswangi ngaranipun panggenan kakani manjing wonten sasana Mayang Ngarum temanten putri hangagem busana ingkang sarwa retna hangimba busananing raja putri pating galebyar pating pancurat lamun kasorot sunaring pandang kurung kang regani sasana adi panyayah Kartiko hasilih pernah kegelung malang rinenggo onjen-onjening Sekar Melati ngagem cunduk mentul cacah songo ingkang tansah ebah yen kinarya lumampah semoning raos pindha wong ayu kang ngawe marang wong bagus linggah wonten sitinggil kang Binaturata putra temanten Kakandi Rama dalasane kang ibu prapting ugane kang tinuju Sigro lenggah anggono raras wonten kursi gading kang sinungging tegesipun lenggah piyambakan neng jroning penggalih ning jroning manah meminta nugrahaning Gusti kang Maha Kawasa mugi lampahira sang binagus putra temanten kakung manggihana yuhana pasuki sidiga kang lumaksana gantiya kang sinarita daya-daya kinarya manjing wonten ing sasana Tringgo putri Domasa kembaran kembar busanane kembar dedeg piyadeke sanadyan tasih timur sampun katon pancaran tejane ing benjang badhe tetes wanudya kang pinilih ing sadhengah wedalan panggenan kinarya hangandha wujudipun boga jenar sekul pinajang saha unjukan tutu degan ijo ingkang sedaya kinarya syarat sarana jangkeping pahargyan wonten kalenggahan rahina samanggi wus nyoha ngaturaken awujudipun boga jenar saha unjukan daya-daya gantos pakaryan kinarya hanampi awujudipun Sekar Mayang ingkang wetawis kinarya pangapit kiwa lan tengen putra temanten wonten salebetipun upacara panggih siniga kang lumaksana gantiya kang sinarita kinarya manjing wonten ing sasaning sekawit putri Domas daya-daya laju lampahira manggala yuda sakembaran ingkang sawetawis kinarya satriya pinilih ingkang wedal menika piniji ambedha Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru Kinarebek budaya yuarnan nira solahira winggit lir Hapsari
para pati sari-sari lir widodari tumurun sagebyar wus paripurna widagdo hangentasi karya Ibu Juru Pangrega Busana nginjak keparang pratitisaken wijilipun putra temanten putri. Atur wuninga kadang Domas kepareng balik malih wonten mriki. Domase ora melu ning manten lanang, Domase balik lancang. Urung tau dadi Domas. Nggih. Pangapunten lebat Agung Pangsomo, Ibu Bapak para tamu Kakung putri ingkang satu kinurmatan. Aku arep nyeluk iki. Odo-odo ya. Ibu Bapak para tamu Kakung putri ingkang satu kinurmatan, watawis nyuwun kawigatosipun setunggal kadang sinoman kepareng manjing wonten palermanipun putra temanten kakung. Bangke kirsanipun genyo kepareng lumaksana manjing wonten mriki dirikat ing karana mapan panggenanipun putra temanten anggenipun malerem radi sanget tebih. Lek garing kepareng monggo ning gone manten lanang kono ku men mlakune merodok cepet. Wah, wis aku ngerti ku ki mung kowe dadine ya mung bolak-balik tak celuk mung kowe kok ya. Lumaksana putra temanten kakung kita manjing wonten sasana pahargyan gadharaken dinarubuk para kadang Wandawa kadang Pandherek kadang temanten laput Cinandra pindha mahesa kang ginirek sandane lumaksana semoga Kinarya lumaksana saking Panti Busana putra temanten kakung Dimas Bagus Taruma Firdaus Atmojo kakung saking binginipun Bapak Sumitra san Ibu Suwartin ingkang pidhalemane laladan kademangan Geladak RT setunggal RW Songo Kecamatan Rogo Jambi tataran kalih Banyuwangi Jawi Wetan kinara sawetawis ing lenggan wedal menika nggih kepareng lumaksana lumampah radi tebis pramila saking mriku nika mangke nggih kepareng manjing wonten sasana radi rendhet saking katebian kawis tinggal nggih kepareng lumaksana ning dudu mantene lagi Mbah Garing wonten sasmita kadang sinoman kasuwun manjeng mobilih kepareng hanganti awujudipun sanggan ingkang kepareng kasto kadang-kadang pangombyong mekaten
marengi jengaripun kadang-kadang pangombyong kadang-kadang pandiri ingkang wedal menika kepereng ngeling gegeningan ingkang kadharaken lumantar kadang-kadang seni karawitan kukilo laras ingkang mijil saking laladan gedung Praupadas minangka pangarsa Den Baguse Somo ingkang wedal menika kinarep mangayun wonten ngarsa Antika Sami kinarep mimbuhi regeng gumarenging swasana wonten dalam payawahan panjenenganipun Bapa Sandimin San Ibu Sriatun ingkang wedal menika naruna tepi darmaning werda netepi darmaning sepuh kinarya ngentas pitulus marga suto hami woho siwi kenyoki nasini Mas Ayunini Dewi Apristia Vindi Widyastuti ingkang wedal mangke arsa kajanokrami kalian Joko Mudo Tumaruno Dimas Bagus Taruma Firdaus Atmojo Kagung sengimiyinipun Bapa Sumitra kalian Ibu Sawartin ingkang pidalem wonten ing padusunan Gladak Banyuwangi kepareng dumugi samanten putra termanten nggih kepareng lumaksana dereng kawis tingal sedaya ngrupaken ing sekawit papan palereman papan panggenan putra temanten nggih kepareng cumondhok wonten kalenggahan menika radi tebih sanget ngaten ingkang sedaya mungkin dadosaken kaweningan kunjuk wonten ngarsanipun sagung para tamu sagung para pinelenggah kepareng nyebar godhong kawis sabar sawetawis nyebar godhong ora sabar sawetara ngrantu tumaping gadi manjing putra temanten wonten sasana margian saking katebian katon dampyak wonten cahya mantres sak sada lanang wujude monggo laju kewala nggih kepareng lumaksana ora sah dadak nganggo mandhek ora sah dadak nganggo noleh saking katebian katon dampyak wonten cahya mantres sak sada lanang wujude ilang cahya babar sejatine putra temanten kakung Dimas Bagus Taruma Firdaus Ijo kepareng lumaksana kadheraken ginarubya kadang wandowo kadang pangombyong kadang pengarak temanten ingkang mijil saking laladan Banyuwangi Jawi Wetan laju lampahira putra temanten tindaknya lengkeh pindha simolupa riyak anggajah nguling mulat nganan mulat ngiring sembuh ngungun mulat endah sasana kang renggani wonten bali wismanipun Bapa Sanimin sekalan Ibu Sriatun parandene jroning sasana pahargyan tamu ingkang rawuh sampun kebak bir hamblabar kebake jroning sasana pindha handayong pacak sujuning pandapi laju lampahira kang putra manten juga nyaket wonten ing sasana pahargyan kanthi hasasante meminta nugrahaning Gusti ingkang Maha Kawasa mugi ing samudayanipun lumampah kanthi rancak kanthi setan manggih pambeng sakara-kara awit saking paringipun Gusti ingkang Maha Kawasa inggih Allah Subhanahu wa taala laju lampahira kang putra manten sigra hanyaketi sasana pahargyan wonten kalenggahan Raina samangke Gya sinigah kang lumaksana sinigah kang marweng kawi sinigah kang kebu jiro sagung para tamu para pinelenggah kakung putri ingkang satu ketermatan ngestrini dawa panggihipun putra temanten kadherekaken kanthi sarana jumeneng dawa panggihipun putra temanten Lamata Cinandra pindha srokal candrane Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dan Mbak Titis
Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, Rabbi salam alaika, salatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, alaina faktafat minul butulu mislahu ni'man ra'ayna ya wajah sururi. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, anta samsun anta badrun anta nurun fawqa nuri, anta isirul wali, anta misbahu suduri. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, marhaban ya nurul aini, marhaban jadal usaini, marhaban ala wa salam, marhaban ya khairat da'i. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, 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 sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sanaosa swasana kenar-kenar kados makaten kepireng kodhoke saming orek sawetawis. Wus dumugi wahyaning mungsa kala dumawing kudrat. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawing pepesten. Ana titahing Gusti kang arupi jalulan pawestri.
bangkit manunggaraos arsa hangancik tataraning bebrayan agung. Sang Joko miwah sang Kenya tunggal krekat tunggal niat tunggal sedya keparingipun arsa lelayaran wonten samudraning pagesangan enggal nderek sunahing Kanjeng Nabi ngupadiri daning Gusti ingkang Maha Kawasa jejeripun gesang kedah palakrama pikantuk donga pangestu sagung para tamu muga putra temantit kekalih Ija kepareng nambut silaning akrami pikantuk obagya mulya kang sinedya basuki kang kasti mewah gagah ingkang jinangkah mangkono sigra katampen sang resi laras moyo kang ijo wantah mancing woneng kacapada sapunika rawuh manten kakung lan putri leng-lenging driya mangu rasa sadya solo solo
syukur alhamdulillah kunjuk wonten pangayunanipun Gusti ingkang Maha Kawasa nenggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng kurumentahaken berkah katur kunjuk wonten ngarsanipun Sahibul Hajat ugi kadang pisan sutresna dawa panggihipun putra temanten kalis ing Urubedanir ing sami kala ingkang samangke putra temanten sampun kepareng jajar sumanding wonten kursi gading kang sinungging sinengkan luhur wimbaning raja sedina ratu sedalu anggenipun upadi ridaning Gusti ingkang Maha Kawasa jejeripun gesang kedah palakrami mugi-mugi nyuwun donga pangestu wonten ngarsanipun sagung para tamu putra temanten kekalih kenya kepareng nambut silaning akrami gebir wonten samudraning pagesangan enggal saged mangke gesang kaleresan saged mangke gesang kamulyan ugi saged mujudaken kulawarga ingkang saestu sakinah mawaddah lan warahmah amin Allahumma amin gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa amung ngati pawit tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel langkung dan kena tinumbas arto nyuwun dawuh wonten ngarsanipun pebudhen kula Bapak Parmin sekalian Ibu ing mriki panjenengan piniji kinarya mapak pisan pramila saiki menika kepareng monggo samapta sawega manjing wonten sasana nyuwun dipangestu wonten ngarsanipun Bapak Sanimin sari Ibu Sriatun lumaksana lumengganging warih Sang Sentana warga ingkang kepareng piniji minangka Dutta Saraya Lamata Cinandra pindha sarung jagung candrane kukila laras monggo
iya iya watone tansah semanding tansah eling sarung jagung rasane kagatan tresno yen tan weruh sedine kuya setan sarung jagung ngabot rasaku tembok ing pandulu catur netra kadang pisan sutresna sigra kumlawi astane Jawat Asta kinaruh hangraketaken anggenipun sami kekadangan Pak Parmin kebareng Pak Parmin Jawat Asta rumiyin mangke kapundhut gambaripun katebing yawal manjing wonten ing sasana ing sekawin monggo sarung jagung abote kepetut tresno tak remangi perepen jiwa raga laku adoh dan ngesulop watone sesandingan kewesan semerasaku natian munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding wong tansah eling sarung jagung rasane kabotan Suwuk. asnop yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku widakdo hangentasi karyo pepundhen kula Bapak Parmin sekalian ibu ingkang sawetawis sampun kepareng nyowanaken kadang besan sutresna piyinipun Bapak Sumitra san Ibu Sewardin ingkang menika wedal sampun kepareng lenggah wonten ing sasana ringgo kinarya nderekaken bahagian wonten kalenggahan rahina samangke Ibu Bapak para tamu kakung putri ingkang kinurmatan kinelak lamang bahagian wonten kalenggahan rahina samangke tumunten katiti laksana pama sing widya suci Al-Qur'an ingkang kepareng badhe katindakaken Dimas Bagus Irsad singgaripun Mas Irsad sasana pamaos widya suci tumunten katiti laksana semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu اتقوا ربكم اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حبا كبيرا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم
Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.